Wis oleh THR durung, Rek? Halo halo, Rek. Assalamualaikum. Gak kroso ya, iki wis hari ke-18 puasa lho. Piye iki? Padha wis oleh THR apa durung ya? Lah aku sih alhamdulillah ya, Rek ya, durung. Sik talah. Emang THR teko sapa ya? Wong cuman bakulan sembako kaya ngene. Lah iki Rek, Pak suami lagi resi-resi soal warungku kebanjiran. Sewengi udan akhirnya ketampesan. Sing jero ya ngono teles kabeh. Akhirnya iki meja padha ditokno soale kabeh diresiki, kabeh dipel pisan sing jero. Oke, balik nang masalah THR ya. Wingi iki Rek, pas enek pembeli teko nang warungku penak temen nyeletuk ya lambene ku ngomong ngene nang aku. Mbak, sampean gak bagi-bagi THR ta nang pembeli-pembeli warungnya sampean, jare ngono Rek. Aku langsung meneng kicep, astagfirullahaladzim, batinku. Yo gak salah sih wong iku ngomong ngono, tapi mosok yo gak nguasi. Genah warungku iki sik cilik banget, sik sederhana koyo ngene, tas buka, wis yo kabeh bagi-bagi THR. Ning daerahku iki jane kebiasaane koyo ngono. Warung-warung sembako iku biasane bagi-bagi THR nang pembeline. Iku yo gak berupa uang, tapi barang ngono lho Rek.